ditumpaki arang-arang iku lho. Wong isih urip. Pak, wong rondone isih urip. Isih urip. Masalah. Lapo? 12. Sik, kon foto gak tambah ganteng. Tuh, latar. Kalau kayak jamur barat. Ya apa? Gulune. Apa gulune? Duwa glone. Kayak apa le? Kayak watang. Ya apa? Hah. Kok nyanyi gak tepak? Kok kayak tepak. Lah yo. Ambil aku deh. Iso ta kon menyanyi? Bisa, aku menyanyi. Temenan, Nyanyi apa? menyanyi. Sing viral nyanyi. Lagu sing viral. Ya, Hmm. Velocity. Nih,